Lasmaraca. Aduh wong marning ngono kae lho. Kancane ya dipikir to. Aduh wong maning. Yo. Cebret tekan iki yo. Nggo ngemil wae to. Kancane ya dipikirno mangan pentol. Pentol BRI karo es teh. Yo. Ayo Pak Margo. Goyang Mbak Cebret. Berdiri no. Nggon gendang ben udukno Mas. Yen ora kaya sepur. Aduh Mbak Cebret. Pripun Pak Margo? Nalikane sepisan ketemu ana kawis kene gawang-gawang angel dilaleke Pak Margon Mbak Mulan. seri Aku nganteni ayo janji-janjimu kapan aku bisa nambani roh goyang Mbak Cebret. Monggo Mas Yanto hik wagian, Mas Santo, Mas Gogot, Mas Melok sugeng laras. Lo. Kopi laras lagi. Masuk Pak Margo. Aduh Mbak. Aku nganteni Margo eling janji-janjimu kapan aku bisa nambani Mas Kino. Dalam Pak Margon. Mbak Eni nah gak tak tanjakne kok ndak gelo wong suwe ra kepethuk. Oh nggih, monggo. Mas Joko, sik nggih Mas nggih dijingkas. Mergo sindene telu. Omahe adoh, aku wis mulai nang omahe ra mbok critani. Kowe mbuh roh mbuh urung.